Thank you.
Kulo iki padahal ndang ana to, ndang ana, ndang ana kok. Tong, tenanan lho kan koyo. Terus, Bapak di sana. Iki Mas e to? Pak. Selamat malam. Hei, Gus. Dalam critane ono wong-wong kene. Kowe yo hormat terus. Dok, ora ana to kowe, aku rene mau. Kesasar teko kuburan. Makane hormat karo komandane. Aku mang wis kuwede lho nggih. Weh. Wong bae kanjukune mlakah kok. Ya.
Ayo gitu. Etek e. Wow. Ayo. Yo. Kayak sekarang kalau
kecetet terus. Ora marah. Kozula, ini Sintu. Anu, Jo, gue siapa lo bicara lo? Jo. Thank you.
Maju nih. Kendak tengah ono to. Nah. Sik. Dentang, ada anjing dentang. Aku tak kuat orang orang omong. Channel. Matur suwun Pak Nggih, muga-muga rezeki lancar. Amin. Muga sih lancar terus sesuk nanggapan repeh. Sik dicak ganongane tok, eh bali kabeh. Thank you.